dadah. Mlebu YouTube iki. Evakuasi truk gelimpang. Plat AB 8412Y. Wis. Ribon? Cara ngedeke? Wah, mangke. Manut supir jondare wae, Pak, ben kepenak. Iya. Nek manut sopire wae. Kula nggih nembe ongan. Ki Pak sopir, ki ya Pak sopir. Ki para tenagane. Ayo. Tak foto. Kobong iki, kobong peteng iki. King kodho mlebu YouTube iki jenenge Mix Produk. Kayak sopir jondere kayak.